Nyawa kowe nang kene lho, kene. Iki lho kowe modiar ya kabeh. Ya tenan kok nek. Tapi iki metu kuat. Nanti kuwi lho. Ya tenan kowe apa teram koyo ngene lho di level e. Kau temen ini sabar. Nah, yo. Oke, mumpuk ini. Oke, jadi tau kita ntek ini bisa. Tanggung. Yo. Nah, yo, masukin ini lo. Yo, ngarep lo. Dora. Malah mundur mungkin nyapu iki. Iya, bukan jane ngeselo lho. Eh. Ya. Kan sebar ini song ngene. Iki bisa nemeni. Gimana dong? Barang ini malah mulai lho. Your team destroyed. Our turret has been destroyed. Geblek iki. Yo. Has been slain. Ini double kill. Ini double kill. Launch attack. Gimana yo? Request backup. Iki lo Dora lo. Yang cilik. Ini malah muntar-muntar. Ini diwangi. Ini tak ada yang kosong yang ngomong panggilan. Ini bentrol to. Benang kulit. Iki lah wangi kena ini. Tungguan. Kita ngewangi miangnya. Kalau kene gak apa iki. Tak kepek diasmu kene wengko. Iki lo kat, kowe jaluk amu ayo. Nyadi kowe kok malah mu ape mulih ayo.
iki lo. Nah, yo. Sitik gas. Yo. Nyandi kowe, ayo. Kene lo tak gepek jasmu. Kok malah aku mlayu mulih. Iki lo kok sini. Eh, kowe mujar ya. Tak. Yo. Ngene gak ngopo ben roso apa enggak? An ally has requested backup. Yo. Macune. Sekarang kita mau ngomong ya. Lo, ada pertemuan cilong lo nyapu ke cilong itu lo gini. Ih, lo cilong nantang lo, ayo. Lo, tajak mayu bareng lo, kurang saya itu ekok. Elah, modar lo ke cara mengenok ini. Ini lo lila pisan tuh, gepok pisan ini ekok, nyetek-nyetek. Eh, Ben, menopo ning ini. Makro ngapa entek? Ya, ben. Our turret has been destroyed. Ye, ge mai gentek iki. Monster kill. Ya mlupo kene lho. Lo musuhnya teko lo nutup ini lo yo lang cepat terus gem iki lo kowe modar semate ini kowe to nek aku main to asis tok ora apa-apa yo terus lo iki nah itu aku ya suwun ayo melumpuk maju kene nyapu kape mulah mulih ngidura tak keplek ke ngomongan maju kene lo nah lo ngeduk apa kuih nah ini ya kalau turut kono cuk kancan diserang naik kene mulah shut down mulah kena sudah Tuh. Eh, tak ngebap ini nih. Mati-mati asyik sama wong-wong. Launch attack. Nanti tak boleh lagi. Sama juga nih lo. Kalau kata sengaja nih ngarep iki lo. Ayo. Iki mau dar kebuk gasmu itu lho iyo dah suwet gue dewe kok wani-wani ini maju iyo ini ngelopi sekol lho tuh ini jadi mati gue nah malah gue tetep tak iyo ngelopi mati nah ini sekol lho nah serang-serang piye ngomae ben tak serang-serang iki nyapu alukan ting turut kene iki. Nah, yo terus. Mati kae engko. Ya, dilem ya, ngono lho. Dengar sila iso. Nah. Kae mecak iki. Yo mlumpuk kene wae. Corono-rono. Iki lho. Dadak oh, dadak. Mati kowe. Nah, setengah. Iki. Nyetek-nyetek kowe iki nyapu kowe. Eh, yo, kok dia tuh. Iki lo kowe, double kill lah kowe. Oke, silong nang pinggiran kan nyapo ke. Pek gelek pekoro. Iya tak tantang iki ne. Dek, Dani, ngisi mesin.
Tungsin kong da. Ayo macu. Ya, kok cilok rasa itu ke? Takut weh. Kok gelap nah, weh. Modar. Nah. Iki pangga itu ora seneng ngono. Iki lho rasa itu lho. Iki lho. Alah. Mantap. Lagi kowe nek ayo utus iki. Kuwi sing mau mlayu. Eh, kesuwen. Ah, mati weh. Kan. Dah alah nyapukin mbak. Kowe iki nyemplot aku tak kepelen jas mikir. Iki lo blek. Lah dadi nyemplot-nyemplot barang lo li lagi. Alah. Wani-wani ini lo foto-foto mahku. Gila. Tor nyawa we. Lotes mati nih. Terus silong nanti. Terus ini sih. Nyapa kok gimana hari ini? Nah, ini mati. Kepala ini mati kok. Request backup. Ya kenapa ya maklum tak dan. Terus ayo edere pengloro ora sang teni kancane kuwi lho alah ayo lho malah mundur meneh kancane iso kok jilong lho dadah alah iya wi ayo turu kancane tegal. Kok kenapa kene. Ayo maju wae. Kene lho. Oh, iki ngapa foto-foto kuwi. Ribut-ribut di jalan wong waku. Terus. Pas ID lo yo.
boleh tenokon nih. Ayo ayo maju nih. Ayo maju. Fish. Semana lu? Ayo lu. Terus geprek dia sih geprek. Malah lagi lu. Ayo tayangin lo tayang lo. Ntar lagi ya. Malah kok saitik lo. Aduh, aduh. Ya, apa lu kat berkini? Aduh, tolong lo tolong. Ayo mumpuk kan belum mumpuk. Mumpuk, mumpuk. Coro-coronya terus kumpul ya, kumpul ya, kumpul ya, kumpul pokoknya mumpuk aja yo apa ya betul rutin tuh, bulan lah ya kok kok nenek minionnya mesti kok ya, aduh mau tak bawa kapek kan ini request backup. Your team destroyed a turret. Betul. Alah, cilongnya apa kau yang ketemu? Kegiatan kau indah sekali lo. Iki lo. You have slain an enemy. Double kill. Shut down!